aku bingung yang aku salah apa tak sengani beneran gue praktek wangun ya gue, wangun dasmu ya ranesu piye yang praktek kok dijotosi ya aku ramah, aku minta kon buktekin aku nek nyuara bolo diwagi wangun wangun piye ngerti apa lah? Iki noto mandura Prabu boleh diwani pitu wasi jalur ramu koro senut darsono konjok ngawur jenenge bolo diwagi kok nganggo darsono saking rapalin yang sing butuh cepet ya terus ayo ayo kemani karo noto mandura Prabu boleh orang mikir sekarang baru tinjau ngakirnya dublak tungkak cangkemu kowe gak kena gue lah aku seneng ya tenan yakin Anggris Prabu Baladewa itu ya awan itu mantri Prabu Baladewa waning pito aja lo orang mikir dublak tungkak terus tuh emah lah oh orang ngomong-ngomong beringosin ular geni tumpangi kuping ini tangan sopo din lu disik ngaku iki prajurit soko ngendi ditepung ake baik prajurit soko mboto sarimbak abdining Prabu Jaya Lengkara aku tumenggung Praworo Kendro tumenggung Praworo Kendro dasar kamu nyoto gue sopo Senopati Dwarawati Raden Setyaki Raden Setyaki Wresniwiro Wresniwiro Tambak Yudho Tambak Yudho Yuyudono Yuyudono Bimo Kundring wah jenenge akeh keparat sing buri sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil anake Semar sing ragil Bagong Bagong Widodo Widodo Joko Suwito Joko Suwito Tusio Tusio Katmo Katno apa Katmo? Kuwi jenenge sapa ya, Gong? Jenenge rombong aku. Kuwi otot gus kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kanthombolo, anak Semar nomor 2. Petruk Kanthombolo jeglong jogro, jeglong jogro, rongga jiwat, rongga jiwat. Dusminto, Dusminto. Minto Dus, Minto Dus. Pangan saiki, pangan saiki. Mengko selak mambu, semengko selak mambu. Kuwi jenengmu kabeh. Ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petruk padune kepengin ten. Heeh. Niki balane Jaya Lengkara, Den. Sikat habis. Yo. Usah kuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndelok senjake nek wis mripate abang. Bringose tumpange kuping kiwa tengene nek mung jiotosi prajurit kaya ngono kae sekulino. Padha aku. Waduh. Aku nek mripatku abang, heeh. Bringosku tak kerok. Heeh. Ora tumpang ke kuping. Ora cukup e. Gegeden cangkem. Dadi brengose ro cangkeme ya mbok cangkeme. Dawa cangkeme, dawa cangkeme. Ayo bali yo sawadya balamu. Loh, bali piye? Jaya Lengkara kon minggat saka Karang Kadempel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya watrin sing nglangkai kuwandaning Setyaki. Bapa, bapa rawuh. Wani harau sing tawet dene abang ora minggat sing arep aku tak tebyak dadamu kene marganing patimu maju jangkah ana tumenggung bali mung kariyaran maju mulo kake jajalan sedangi kene marganing patimu maju tumenggung prawolo kene Thank you.
Kristiyadi. Mripatmu gadekno gobokmu. Sadring Jodi Pati Raden Werkudara. Lah, edian ketemu bantongane bapakmu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dara Werkudara rene lho. Apa? Nang masuk-masuk gedhek cengelmu modar. Niki tenan apa? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Awang lagi berperan apa-apa kok. Loh, suaranya kok malik? Malik wae orang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming buarture kok mapake kridane Temenggung. Wis sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Loh. Perang kok nganggo nyolong barang. Saya entuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bang yo tak ayoni. Ah!
Semar orang bilani desaku hilang lebaran. Iwe kong Reng Rene ya ngapa ya Bagong kena ngapa caiki Cokot buta kowe modar gong mongko kowe semaya tulung dino arnya rutangmu karo aku kowe pancen sengaja mati mensah tole wedus ya. Ah, modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ah iya, arep dikaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke ratu sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Ngoben dumomke nang masjid. Nek Bagong mudar. Iya, jo ah mbok menawa isih ana palimar maning Gusti. Lah palimar mau piye to? Mati dana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embuk kuwi. Agama ya minggon KTP kok. Nek ngono dinutke ro agamane awake dhewe ae. Nek kepercayaanmu piye to? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus melumah mergane wis ikhlas karo lahir batine ikhlas ninggal dunya ikhlas ninggal anak bojo ku nek wong mati tegese wis lahir batin le ikhlas ya wis ngopo mati tenan terus buktine melumah menungsane tegese wis ikhlas. Ini nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku iki wong mati iki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Heeh, beda dhewe kok ya. Tengok-tengok iki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Heeh, mergo engko lek tengok-tengok iki ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok iki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku iki ora meng tengok-tengok. Lah piye? Wong mati iki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis tau bro, mayit njaluk udut. Mbok sing nalar terus. Aise urip menungsane. Gapake gong cokot karo buta e. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Ha terus ambo kae narengi sipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Tru. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ngendi? Aku ki mau arep guyu ning wedi. Dikeri-keri-keri piye ne. Heeh ta. Heeh. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dilono nek iki dadi. Kaya dimiringke ndana mringi. Keri ning gulu. Botenan tenan aku ora nggara. Jajale le tuwati. Oh!
Tutuk kapake gong, tamut ndase. Mangkel aku, mbok cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng iki kangelane. Ha tak terus kerita terus. Ning guru ramah iki dikit-dikit ngene. Ha iya aku ya arep guyu iki ya. Piye ngono, gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambut e. Kok nganti tengah rambut kan terus. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos rolo gedhen-gedhenan cangkem legane ati. Kunjara Yaksa Patih kok kowe mulai kok raimu glumut. Wah. Mungsuh Panakawan niku cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot Panakawan Petruk, kula cokot nggon gulung gletak. Diantem kali Panakawan sing matane ombo cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Pak Pia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lha ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngoten terus didilati ning wah. Gila kabeh merinding kul. Awang ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kalu apa? Apa kon aku iki ora kalu sak awake? Langgeh layah piye? Wah oh, kawon Mbah kula semanggaken mboten gondro sepiro kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho wah jan sumping kula ya tetel sandangan kula murat marit gon sirah niki waune kenceng dadi lobok kaya kena idune Bagong. Langgeh menengah aja-aja melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki begawan liceng suwi. Wani methukke karo aku adiamu dadi kanca parat. Tanggal karo aku Pujangga Negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Nggih, ya kowe Petruk ta ketara irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapak iso nglangkai kuandane Petruk. Kowe wani ana aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tandem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu atur? Udu. Sapa iki? Iki ki mungsuh ya dhewe kok maratuamu dengkulmu kowe. Kowe ki ra ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ku Dewi Prantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu ra. Sapa itu? Begawan Liceng Suwi. Weh lah, ketemu karo Sang Resi Rundelwati. Gong, eh? Wah, antil mutar ora. Ayo, kowe ngopo kowe li? Yang mundur ora mundur on. Iki leganing matimu. Ayo, tandangane mundur, Gong. Tandangane, Gong. Hati-hati lah, Truk, ketoke wong iki gembel kasekten kuwi ora wedi ya. Thank you.
apa-apa. Tiba neng awakku arep kulitku wis gawa bel. Loh, kulit kok gawa bel? Teng glindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ngati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atos ora jama-jama. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Batasari mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakange Petruk. Jenengmu sapa? Nolok Gareng. Kowe awakmu ringkeh. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arep wani karo aku. Kakangmu sing gagawe, adimu sing gagawe ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Iya. Ora apa-apa. Ayo. Luweh mudar dhewe. Halo. Iki Rondul Wanti mau. Ayo, Petruk aja tak sepeleke. Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondol Wati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirae ado ngapake? Ada idoni. Wis. Ngantem kok didoni. Oke, kene. Mangsa kaya ngewak-ngewakke tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan sundi. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno. Entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe selawe taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Mudur. Iki malah keri cengle. Rumahane. Palu ndasmu tiban. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ala kendaan gaman aku. Papa, ora apa-apa. Ayo, Rasito wis dibedhek. Ayo. So tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Camu dadi kanca kowe. Ayo! Truk! Truk! Lapangan Pancasila cuman aku mandangan tetap coba aku gong kok ini ngapa kowe? Wah edan terlalu kenali kau yang sama ini jangan baju manis semarang sundol pecah sampai terutih ngomong ini jenis ngomong ambar apa gong matamu kok malek matamu woi loh dulu matanya kok kerosok waduh truk mati aduh kena ngopo penderitane rusuh kaya ning inang barang ora damu dadi kondo bul ngono tiba ning rai alah ya ampun truk kaya ilang ingatanku ya ampun tenan are jajal-jajal lo tak jajal kaya ngopo thank you.
karo Bagong Setyaki ndelik wadya bolo sing tak kertapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan to ta. Nyuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kenapa? Nalika semanten kula ya maju sak ora-orane ya kene iki wong aran kadempel ya mbilani kalih bumi wutagete kula. Iya. Barang dumadakan oke wadya bolo sing mulo sisike ngsanipun Prabu Jayalanggara sering garing botol sari bak perang rame batu lo senjaki yo perang yo perang barang kata lo singe ini sing maju lo ke bawah maju boleh bilang mereka tinggal sekuat kini kata yang berhasil ini sakit cepet ya kawan tuan duduk memiliki depan ini warna ini warna ini warna ini warna ini warna ini wah warna ini wah mesti ini ki anggere matur karo micek. Pedro. Piye? Ayo. Padurung bayar loro sidane. Wong mangko. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tua maju kaya pendeta tua bareng-bareng kontri ku niki di pulang ya di rumane ngene guys wah sura karo-karoan kahanan aku ora iso ngomong jile ya kena ning baleke seminggu nah seminggu ora dibaleke ya bareng-bareng anu anake ya ngon kontri ku kowe iku jer pas iki mau be ya kaya kene ngene nek boten ngene iki pripun dalane ora ngoten niku ha gitu ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong. Nah. Matura. Siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Loh. Wis muni to kenal pote. Matur karo turu. Nggih. Para matur ndara werku ndara. Iya. Saya lebat nyun pangapunten. Yo. Nalika semanten perjurit saking negari Botosari bak maju dipun papakan Raden Setyaki. Yo. Yo Raden Wresniwira. Yo. Yo Bima Kunting. Yo Yuyudana. Yo aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cis. Prajurit iki kok nggawa tombak, Ndoro Setyaki nggawa gada, tombak disimbal. Tung. Terus Ndoro Setyaki ngepruk-ngepruk gada teng sirahe perjurit. Dis. Perjurit jengret. Kendang gak perjuangan. Yo. Si kedua. Yo. Perjuangan maju mulai. Si maju kulo kali Petro. Wow, boyo. Asli. Perjuangan kalah. Si kalah. Perjuangan. Bargui. Bargui anten pendito tuo. Eh buta sih neng buta sih. Buta maju kulo dicokot. Si dicokot kulo. Mati. Betul. Cah tito ya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondase. Ampun gumujeng. Kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedhuwur sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketok ringki cilik iki lho, Den. Nek gelem macus ngelen teng awake panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae, Petro. Panas kabeh. Drojok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Wedhus. Nganti meng mlayu kok nyampar sirah. Pedro. Pedro, wonten dawuh ten. Mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sak penake dhewe. Pedro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamto nirbaya wikala. Wah, edan.
munggu gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Kok gajul aku. Iya, iya, iya. Sopo nandur ngunduh le pokoke. Warga udara yo, wis apa begawan liceng suwe ayo kowe gelem mundur apa ora ora masrake Semar kelakon mati dening aku. Wah pendhita edan kahang gro sesumbar rindu bumi kunjing ku maludup ong ku maludup kuntur ketup lumembak penyukang ku mambang ong jagat waisan yang kubutur wayatur jagat wailadal. Wah, aku tadi bubar maut sar-saran ora karu-karuan wadya bolo suku ing boto sarimbak keterajang barisan ing pulau pendawa ingkeng bodom beteng lawan Semar Badranaya yo apa dikira Prabu Jaya Langkara mung tekan semene eh Gus Raden Werkudara sakliyane pendawa ora bakal tak jongko matine ning yen pendawa pancen dadi dawuh ing wang pandhawa lan druga aku kudu iso nyirnakke siji Semar loro para pandhawa ketiban pusakaku jemparing condro wirayang orang ngelumpluk tanpa daya jodhuntang Prabu Jaya Langkara Raden Werkudara. Bener-bener kowe ora ngerti masalah iki Gong kowe senengane iki mulane nek ndoro perang iki jedhaki ora ado-ado nganti nabrak aku e. Ha iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah ming ketendang gon mata kok. Ha iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja nyun ngapura. Ndoro Werkudara, Ndoro Janaka, Ndoro Puntadewa kepikut mungsuh Gong. Tenang. Aku ra goro. Weh, la etan. Lamet kong, aku tak matur. Siun Prabu Baladewa. Para matur ngesanipun Siun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki mosok arep ngomong to. Kose iki dhewe jeng apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi, sik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndoro Werkudara sapa? Aku. Terus sing dupak aku? Aku. Aku dupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora nesu. Lah kok kowe yo males. Lara e. Kowe mau nak nggon cengkel, aku nggon mata e. Mata karo cengkel iki padha wae. Ngono. Padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis, piye? Ya ora masalah. Ha kok kuwi sih ngecaki sirahku. Ha kok ya oh. Sing matur ki apike aku. Aku sing teteh, kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sengel to. Ora sengel. Matur Ndoro Baladewa. Lepat atur Diagung Pangangsami. Niki omong tetembungan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa?
kok saja gugup kowe mboten ning gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula tau sipriksa niki mengke sampean mesti duka. Nesu rasane apa? Mergo kang rayi Ndara Werkudara. Ndara Janaka. Ndara Puntadewa dinten sampeyan menika kepikut kali mungsu. Lho, mungsu sapa? Iki menika. Ini ngomong saya seru, saya radong mundur matur Ndara boleh diwa ya iya ini gimana Ndara Werkudara kali Ndara Janaka perang perang mungsuh londo Prabu Jaya Lengkara Prabu Jaya Lengkara jebulannya aduh Prabu Jaya Lengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya jem jem kowe nek mblusukke aku ajar lho to jemparing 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 temen mawon tenanganipun Ndara Werkudara jleb Ndara Werkudara dawa lho Werkudara tiba dawa kanane biasa iki teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya wong mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kono panaki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, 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 aku sing matur. Ndara Werkudara plak kapidara mboten nenget. Terus digotong kali prajurit mboten sare mbak leboke pakunjaran. Werkudara leboke pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, mundur, ora rampung-rampung. Domong Ndara tases-tases. Ndara Janaka maju ketiban panah cis teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Wah, omong gerangan Ndara. Piye Gareng? Ah, Ndara Werkudara kenging panah dipikut kalian Prabu Jaya Lengkara. Yo. Ndara Janaka kenging panah. Terus terus piye terus? Ndara Janaka tiba. Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jaya Lengkara. Dipikut Prabu Jaya Lengkara. Dilebokke, dilebokke guwa. Guwa. Pakunjaran apa gua? Pakunjaran, pakunjaran. Iki menika pakunjaranipun Prabu Jaya Lengkara. Mekaten cekat atur kula diagung mangsama. Menawi tepat diagung mangsami mugi kepareng Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekat atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendek sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah terus aku kon piye? Sampeyan ora tresno karo Ndara Werkudara Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis lanet kuku karepe cewek. Kok dong layu ki apa? Ya mesti sampean nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora sedelik. Mesti mesti bet-bet ngono ya Tri ya. Kaya ora apal wateke Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo ponokawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panus maning jajalan cetane babon iblis lanat. Eh, Jaya Lengkara, kowe maning getas karo adik-adik ku Pandhawa. Konangan Nata Mandura Prabu Puladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek ngisi agama. Wah, jawab lagi kok gue blek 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 udah bikin mati dari aku dulang lo. Aku ngono kayak lo, karena aku uang suwi ngono kayak lo. Uang suwi dewe dewe ya terus. Orang podon terus berapa tuh ini nasi ngono kayak gue. Beda karena aku. Aku ini nasi meneng, bay. Terus nyiduk sego sak kae-kae. Sanane lawe tak amplok kabeh.
Wih, aku nak nesu ngono kuwi. Nesu njur mangan. Ambangane ora mendo atine. Lah wong mangan sing wareke malah terus meleges le turu, nesune lali. Ayo. Mangane nesu malah jotos wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos, Ndara. Iya, dasar poro nyata yo, kakek. Kau cari suami ikut perkutut doroi, suami ikut janok, suami ikut cai prabu daru pengusu mo. Iya. Mbok pikut, mbok toko kenti menung sare. Kau gelem omong ora? Orang gelem omong celakon tuh lo. Celakon tinjau akhirat nyawamu. Wah, kene marganing batimu piye? Muni piye kau? Muni piye? Kene marganing batimu. Kau armateri bolotiwo iya. Kau armateri bolotiwo. Kau argurake pusak kamu tuh. Armateri bolotiwo yuk kakek gunano. Gunano jemparemu sing limuni ponokan ampo mau gunano kage iso gawe tatu kulitin Baladewa iso gawe metu gede Baladewa aku mengguru karo kowe selama tahun kene marganing pati flash sangat kowe ngapa ya? Ayo selesai ngomong apa? Kowe mau menikut aduh Yai Prabu Duryudana. Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa, Werkudara Janaka. Karepmu piye? Kowe ngerti ngono to Mandra lho, kowe iso ngono ngerti to Prabu Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung ya, aku salah apa tok sengani. Dolan go praktek. Wangun ya, wangun dasmu kowe. Yo ora nesu, ora nesu piye? Heng praktek kok dijotosi ora. Aku ora mau, aku men takon mbuktekne nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Hm, iki Nata Mandara Prabu Baladewa ning Pitawasi Jalaran Kurusunut. Darsono. Onjo ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo darsono. Saking rapale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, wani karo Nata Mandara Baladewa. Ora mikir karo karo tinjung akeh ngeblak tungkak cangkemmu kowe. Gon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Ayo. Awan Nata Mandara Baladewa. Wani pitu aja ora mikir dublak tungkak, Tru. Omah ora. Oh. Ora nganggo omong-omong. Salahe dijak angel. Nang arep didublake kok angel. Gregeten tak limpe. Nya kowe. Kene ya meneng bae. Maning jajalanan wah nyoto panjen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disuwawa ya kowe nyina karo Prabu Jayalengkara aku ora mbutuhake kuandamu sing tak butake kuandane para Pandhawa lan Semar Badrana ya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandara Prabu Baladewa jajaran kertane bawane iblis lanat nibane pusaka karo Prabu Baladewa. Wah,
Dala. Eh, Jaya Lengkara, aja mlayu. Ayo tandhing ana gerejaku. Napa, Bagong? Sabar. Sabar, benten sah nesu. Lho, ora nesu piye? Mengene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek ora asli sampean malah kaget. Lho, kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, lengene. Lenganku ngopo? Tru. Hmm. Gong gong ora cedak-cedak gong. Ae ra ngerti ae sale. Gong kowe kletak mudar kowe le. Kowe rene yo. Eh tak mangi ta. Ngopo? Kae Prabu Baladewa. Mosok aku dhewe yo ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu. Terus ana panamak jleb. Terus ana kebul. Bul terus malek macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Rene ta dineng-nengi kok ndak kaget wonge. Asli opo piye, Gong? Asli. Sinuwun, apa wae, Truk? Wuh, tenan kok. Yum, iki apa iki? Ayo radong, ayo. Truk, ora macam-macam iki, panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk mutar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padake sugeng iwak banteng kowe. Ah iya. Petruk ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Gong? Nggawane meng cilik. Ora apa-apa. Pengilon ngotane lho. Hmm. Kowe wong tuwa kok nggawa ngotan? Sok tak talekke ning sepatu. Yo. Nang ana wong nganggurok tak kene ngisoren. Ih, kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Eh, kabari ya. Tak kabari ya. Gane ika apa? Gane tati napa? Engko tak SMS. Ya. Kaya jam ya kowe misale kowe. Iki ngotanku tak kake ngisor kene. Heeh. Terus tak ngene iki sini. Kan ketok. Ah iya. Aku nggo hiburan ta, Truk? Nggo hiburan kuwi nek dilaporke kecekel kowe ngono iki. Kuwi pelecehan ngono kuwi. Iya jangan dikecekel. Kula ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kuwi? Lah ngeta tre. Enggak riki enggak. Ngilo teng Sendang. Sendang Karang Kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Areng apa kok? Sampeyan niku dereng krasa soalé. Ngajukake pengilon kuwi. Garing yo lunga nggo pengilon gedhe banget karo nggo apa reng. Nggo dandan kok ya. Arang yo cah, cah besur kok aku. Rambute obah sithik wae tak nehi anu fix formula. Obat batuk. Niki lho ndara. Lho wis oi. Niki panjenengan. Aduh mati aku. Wah. Ayo mati aku. Petro piye kananku ya? Petruk mati aku. Bagong mati aku. Mampun mati ajeng kula del mati. Didol jengkulmu mlacan to lambane mangani weduse tanggane. Ngene wis mergawe dadi macan ngene iki. Wis ngono anggere muni ngeleh ketoke awake dhewe tresno nek ngeleh wani ngruak iki Truk. Petruk mati aku. Petruk aku dadi kaya ngene kanan kuwi piye Petruk? Mati aku mono kawan. Nggih, matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten. Wah, Semar. Semar, matur lumono aku Semar. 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 Petruk iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Mati Semar aku mati tenan aku. Ngopo, Gong? Buntute tok
jangat-jangat iki. Ki, Truk, apik ta, Truk? Apik dongo monggo. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan delok apa? Jijik kan. Apik, apik-apik. Ndara Baladewa, iya Semar. Aku kena panah, aku dadi iso kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggudanipun, kathah pacobanipun. Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged, saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungsa. Nek gawean menungsa niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka karang adempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah sak kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi? Nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi sinur mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa kangge nyuwun pangapunten sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh mati aku Semar mati aku. Lek kowe arep golek Pandhawa menyang endi? Menungsa dipun menaken Budidaya. Lara Gareng Petruk Bagong, dalem Pak. Dalem Pak, dalem Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki gitu. Lho. Heeh. Ono nganti ngelih sing dimplok pertama Gareng kowe ya, Reng. Kuwi ora mesake aku anakku cilik-cilik kok mangsam ora. Petruk wae. Woi, anakku aku ora gati sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku mateng. Oh. Mosok tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Pun rika mang tindak anak-anak kula mang dimet ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo borong awan. Monggo, Gus kula sedaya. Sigra dumuk kuncunging Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyandak sumping Lombok Abang ginegem wani dening Lurah Semar rinemet ponang Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar tanpa beda kaya Lurah Semar Badranaya.